Apa ya, ada urusan putus lagi. Yang buka lawangi, buka. Toh, bro, acara gedean iki po, kok ora ngejek-ngejek barang. Lah kuwi dalam rangka apa sih kok awan-awan mabuk iki? Mas jagung-jagung, dumbe-dumbe engko nek entek gampang untuk meneh. Ting-ting. Lah kowe kok glek-glek-glek kok ber macul sama boe? Salitane aku kok rum. Sayang niku. Janjane ono apa, Bro? Asem tenan kok aku ber diputus karo pacarku kok. Lah ono masalah apa? Aku telepon mantanku, pacarku jengkel, ora trimo. Yo langsung diputus kae. Heeh. Wes aja dipikir. Golek maneh wedoan siji ora siji tok kuwi ji. Golek maneh apane wong aku gak sayang-sayange kok. Lha kok piye maneh? Wah. Pacarmu ki paling wis ono sing liya ji. Mulane apa awakmu diputuske kuwi? Paling kuwi alasan. Nih, soal cewek rasa dipikir saiki mletre bareng-bareng. Itu ora siji tok ji. Oke. Ting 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 ting.
Astagfirullahaladzim. Monggo Pak RT. Cah kok digersake. Wah, cocok ya RT-ne rene iki. Ayo, monggo. Monggo. Met bletrek julmu iki. Monggo Pak RT. Iki Pak Dok priye karepe kowe iki? Kok iso ngombe ning kene iki? Rene tak kandhani. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu. Emane nyawamu. Aja mbok terus-teruske. Mergane ora ana gunane. Lha sampean iki Pak ngandani opo Pak dangdutan, Pak? Yo Pak ngandani. Ya janjane ana opo iki kok do wetre kok ngene ning kene iki. Aku ngeluh kok, Pak. Masalah. Kabeh iki duwe masalah. Tapi ora kaya ngene carane. Jajal masalahmu ki opo? Masalah cewek, Pak. Aku ntes bar diputus karo pacarku. Calanang kok gembeng. Diputus yo golek meneh. Pasar digelar kok. Kowe-kowe-kowe iki do tau main monopoli ora? Ya tau. Lah napa, Pak? Lah gara-gara mabuk di tempat umum, iso-iso mlebu penjara. Yo wes saiki do bubar. Ngeres-ngeres sitok ning kene. Balik rono ning omah dhewe. Weh, padu rindu ku padu bubar ki. Bang, sampean ki priye sih? Mbok aja ngalang-alangi. Main dobel iki bocah-bocah. Main dobel ning omahe mendang mari. Iki bocah Pak Domari, Pak Doedan ra ana urusan. Lah sing penting sapa ki sih Pak bayar? Yo wes, Rul. Bayar, Rul. Lha wong aku dijak aji kok ning kene kok aji kuwi sing nakter mau. Yo aji, bayar. Oh, maaf ya, Bang. Aku utang dhisik ra nduwe duit. Oh, kelemletre.